Lah sing duweni kitab Palebab Dapno niku Yang Panduryasa gandeng semep iki nek Yang Panduryasa ora diutus karo Narada sinar iki dikuasai karo Yang Panduryasa bakale ora ana manungsa niku. Delilah kersane Gusti Allah kudrating sinare Narada nembus putu ing rono des malaikat Jibril terjun. Dadek ke dadine rebutan karo kitab Alif Adam makna. Niku kitab rebutan ning alang-alang kumitir. Patang lebar dijur karo malaikat Jibril. Guru sejati iki metune nanggone atine dhewe. Lha iku sing ulang mulo nang iki niki hitungane ngeten, nek tak itungke Mas niki cetak-cetakno sisan. Raga sejati sakdurunge dadi kang raga sejati. Sukma sejati sakdurunge dadi sukma kang sejati, njaba ndira guru sukma sejati. Guru sejati sakdurunge dadi guru sejati, sakjabaku dadi guru sejati. Ya ta? Iki tak duduhke Nur Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dat kang maha suci. Nah niki tak duduhke niki, omong diturung sak donya monggo, mboten apa-apa. Iki terapno dhewe-dhewe. Ngoten ta nggih? Nek kepengin nganggo iki rasa sejati ya iki dununge. Ngoten ta? Mula nang Kanjeng Nabi Muhammad kan Nabi Adam, Nabi Ibrahim perjuangan sampai tuntas darah tiang Jawa sama sekali bibite wong Jawa kula dodono Yang Panduryasa. Sinten? Yang? Yang Panduryasa. Yang Panduryasa niku nalika tukule Nabi Adam njaluk pertimbangane Kanjeng Nabi Adam. Niku anake Dewa Wisnu. Nah niki bibit kawite tanah Pulau Jawa. Bibit kawite tanah Pulau Jawa. Niku namanya Yang Panduryasa. Niku lah bareng Yang Panduryasa jemedul nang alam dunya nggih bejim tedul nang ngarsa padha kon gelar jagat iki kon matrapno kula panjenengan kakek moyang kula ditrapno tukuling jagat raya kudu ana kawula. Lah jagat iki mbiyen gundul-ndul tanpa ana wit-witan, gundul-ndul tanpa ana kayon. Ngoten. Niki tukule luntu lho niki wae lho nggih. Niki tak terusno wong iki sale tembus niki. Berkaitan nggih, Pak. Nggih. Mula maune gundul kaya kadine si Jabah iki jagat iki, gelare jagat dunia iki. Sami ternyata. Nggih sami. Nah, niku mimblek-mimblek ngoten. Dunia iki bumi iki sik mimblek-mimblek durung enten apa-apa. Niku. Bareng Yang Panduryasa ngerti kahananan iki besok ora iso dinggone kawula. Ngeterpake ing jagat raya nandur kelor. Kelor niku janjane niku sejatine ora kelor tenan. Ning dhiye dadi kejadian saiki, ya. Jagat raya iki kawitane sangka kidul. Mula kidul kekuatane luweh luar biasa segara kidul. Molor dadi dicenokno jenenge lor. Niku sing netepi niku, ngono lho Mas. Kok peteng dedet lelemengan tanpa ana sorot gitu. Nirtaning pucuk ing rambut jemedul dadi Narada ndudono sinaring jagat raya. Mulai si jam babai nek lahir. Oh ana cahyane sinare bentar berarti besok bayang jabang bayi iki bakale nestrane kena kanggo kudangane bapak lan ibu. Ngoten Mas. Mulai senajan kowe dik daya setrimo ndraguna kaya apa aja nganti lali karo wong tuwa. Kuwegi kamu kaya apa aja nganti dipamerno wong tuwa. Kuwi bekase Yang Panduryasa. Aja sampe lali kali tiyang sepah. Nggih. Sungkem. Sungkem. Ibu sing lairno. Bapa sing mijilke. Mula taati itu yang sepuh sekalian. Nggih.
penting niku. Barang wong tuwa ora ono lali luhure wong tuwa jangan. Leluhur leluhure ning urip aja dilalekna. Bapak lan ibuku mbiyen eling aku ngudang aku saiki wis ora eling karo aku, kowe tak suwargakno Gusti yang panulasa bakal ngeseni uripe nang ngarsa padha. Iya ta? Muga-muga kuwi bapak lan ibuku ruwe manggon swarga jati, raga sejati, sukma sejati manggone ning kutha swarga jati. Tumapak nang gone Gusti, diladeni udud-udud seketi. Linggih kursi gading kancanmu kanggo ngatraping apa dicoba bisa diladeni. Ngoten Mas niku, nek wong tuwa wis gak ana, berarti tiyang menawi uripe niku kangelan, Mbah. Nggih. Salah satu sebab nggih mboten ngabekti kalih tiyang sepahe niku saged. Nggih, niku ngoten lho, Mas. Nek kowe ora lali karo wong tuwa, ibarate duwe pengertian sak gunung langit ibarate muspro. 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 Tanpa guna. Niku saestu. Niku ulang-ulangane nalika kula mati, niku tak dedhek sing ngendudono Sunan Bonang. Ngedirewangi wong tuwa ngebun rino wingi kelawan kuwi mulai nek esuk jijebami kon ngebono isane subur bisa terpake Bonang. Mulai itu nek ngundang ning nang ben meneng. Ngono lho. Nangis ben meneng kon nang jaba kon ngebun bendang gedhe. Ngoten ta? Ngene lho Mas, niki tak dudhoke. Dalane ngudarasa ta mriki mulai nyampuri rasa ngantek. Rasane urip jagat raya iki siji bambe medhule jagat raya ora ketemu manungsa nganek ngudarasa. Lah sing duwene kitab Alembab Dapno niku yang panduryasa gandeng semep iki nek yang panduryasa ora di utus karo Narada sinar iki dikuasai karo yang panduryasa bakale ora ana manungsa niku delilah kersane Gusti Allah kudrating sinare Narada nembus putu ing rono des malaikat Jibril terjun ndadekke dadine rebutan karo kitab Alif Adam makna niku kitab rebutan ning alang-alang kumitir patang lembar dijiur karo malaikat Jibril remuk dadi sak walang-walang sak mrutu-mrutu niki senajan kitab Alif Adam menawa wujude kitab ning saged ngendika niku lembut dadi sabu tu ya panduliyasa senajan aku wis lembut wujudku diremuk karo malaikat Jibril aku jek nduwe pemut karo awakmu jek nduwe ucapan karo awakmu aku besok dadi tukuling bumi dadi wuluning bumi ya kuwi besok nek kawulamu nandang gerah ngelu kena kanggo boboke kawulamu yang panduliyasa nah niki terus semebuar sak jagat donya niki nopo Mbah niku kita bali pada makna sing patang lembar. Diremuk Kanjeng kareh malaikat Jibril. Lah nggih wujude ten bumi napa? Wujude ten bumi suket dan wit-witan iki saking niku. Ana wulune bumi suket wulu dan wit-witan kayon sekabeng kayon. Dadi wulune bumi sukete kanggo bakoe bumi kena dinciki menungsa. Niki. Niki lho Mas, niki mudha rasa lho ya. Ora nyandak wong liya kok kita. Ah, nek itu ndak didhewe. Iki dadi sejarah tapi nyata. Ya, dadi kula ngene dirasa niku nang alam niku kula nang mebel alam sing ora diingeti manusa asline ngoten niku. Dikiki pengertian kados ngoten niku. Mula kula sak derenge matur nek aku salah dilekno, nek aku ora bener dibenerke. Nggih mboten. Sebab wong ndurasa niku ora gampang. Ya ora gampang diingeti, ora gampang diselaki. Iya ora kena dijaluk, iya ora kena dimoi. Iki lakune manusa. Mulai lelakon karo lelaku beda. Napa Mbah? Nek lakon tak kon perintah, tak perintah. Nek lelaku Gusti Allah sing lakoke. Oh. Ngoten lho. Nek sing lakone Gusti Allah Taala tanpa perintah. Nah nek lakon tak perintah. Mula dalange lakon apa Mbah? Nggih mboten. Nah niki diperintah masalah ya. Nah, niki lah. Niki judulnya teman iku masalah. Niku mulai nganti yang penulis aku terus mengatakan, nek ngono besok kena kanggo treping bangsolan kawula
Delah jemedulin kados ngoten niku sisa dinti kawula. Mula kawula niku diarani kawula nek biyen pawongan nggih. Pawongan niku lagi ana wang-wang wong biar padang sumrawang durung ana apa-apa. Anenge lagi dewa nggih. Dewa niku janjane ngendi to untune sing dawa iki? Ya kaya sing entekne donya ngono tho niku asline. Niku saestu mulane niku kon ngeling-eling nek kowe wis nduwe untu dawa aja peh untu dawa. Ngoten. Ya gregeten Gajah Sena terjun sret. Dek njiguli lemah, nyemproti banyu. Gajah Sena tukul ngoten. Mulane Gajah Sena niku dik dawa. Ngoten. Iya ta? Nek gajah niku moh mangap tapi gelem mungkem. Nggih mboten? Nggih. Beda karo singa. Nggih ta? Gajah. Lah gajah jenengan temu ndi? Nggih ta? Gajah. Gajah niku sejatine ngoten. Gajah aja ngantek dadane sing darani iki lho Mas. Gajah jenengan niki teng ulon-ulon mboten. Niki gajah niki. Mulai gak sanggup ngerti geger ya, sakit yang ini gajah mereka. Mulai gendong sembarang kuat nih. Iya betul. Nah, ini gula. Ini gajah nih gila. Lah mulai untuk dua tekanan gajah nih, gue mulai aja nih Gajah Sena geger nih. Lah siungnya pun di ini ki. Siungnya gajah nih. Mulai anak terlalu sembarang tak. Kerwas. Gitu. Nah niki dunungnya untuk dewa nih, wow. Mbah, letik ingin ini panjenengan kan nate maringi nopo PR nih. Kalau tasik tiring sakit manggih akhir. Nah niku ngaten Mas, nak sing PR niku. Niki ora perlu tak wadar nang alam sing ngono. Wis tak tulis engko karek ngono. Oh, nggih, mbon, nggih, mbon. Ya ngaten mawon iki nggih, soalnya niku rahasiane lilin. Nggih, nggih. Terus niki, Mbah. Berarti nek wau kan panjenengan ngendikan babagan lakon kalih lelaku. Heeh. Nah niki kula badhe tanglet masalah lelaku. Misale tiang enten gegayuan, tiang enten masalah. Biasanya kan menawi tasik cetek kan konsultasine kalih tiang-tiang pinter. Nah, misale mbon tumbuh rasa ten kene kalbune piyambak, wis aku tak lelampahan ngene, ngurangi mangan, ngurangi turu supaya hajatku bener-bener terkabul tanpa guru. Saged, Mbah? Niku nyuwun sewu. Nek wis kedunungan awet si jabang bayi lahir, kados kula sakit. Tapi nek asale sangko, asal usule sangko perintah wong tuwa niku kudah ana sing ngudari. Oh, nggih nggih. Ngaten. Artosipun kedah butuh pembimbing. Nggih, kedah butuh bimbingan. Ya nek engko bener. Kadang ngeten ya, Mas. Jin berwarna-warna. Heeh. Rumasane bener durung medhi nek nyata. Niki. Kadang suara jin dianggap suarane Gusti. Nah, niku. Padahal guru sejati ora kuwi. Nah bentene nopo Mbah suarane jin kali suara sejati. Suarane jin niku duwe gethek. Maksudnya? Teng kuping niki. Oh, godoh niku lho. Sekedap. Berarti menawi saking telingan niki kemungkinan besar suara jin. Nggih. Oh, leres niku nggih. Godoh niki mulai aku aja kena godoh rencana nggih hari niki godoh. Sing didungokno ora godoh iki kalau iki lho. Nah niki mulo iki tajem lalah. Guru sejati tajem lalah. Dek. Iya kan? Jadi suara guru sejati itu munculnya dari batin, nah. Dari hati. Kerentek munggah seret nggih tembus nggih. Tembus. Mulo diarani wong Jawa kon ngati-ngati, ucapane teng ngati-ngati, kowe kepleset sithik dadi urusan. Mulo jenakno lesan. Iya toh? Nah niki wis timbul mendhuwur jenengan sing hati-hati. Sapa mana jenengan niki nuwun sewu sampean nggih ngerti kula mpro. Niki nuwun sewu. Pak aku ora didit blas keturutan. Soale kena sabda. Bu, kowe didit. Aku ora didit, Bu. Ya kelakon ora didit dhuwit, kelakon. Mergo niku ucapan 40 hari terjadi krisis.
Mulai ucapan di dunia niku di tanah Jawa, biyen nalika widodari sekedhi nibakna rezeki nang alam donya, konsen do ngati-ngati janjane. Dadi ngendikan ngoten niku kedah atos-atos gitu. Nggih. Soale niki nanggone wis dieleni datulah sirah sifat to, sifatullah. Kula niku sipate Gusti, sipate nanggone umate Gusti Allah ora kok sapa-sapa. Berarti nek nyanyi ke atos-atos nggih, Pak. Nggih, ya, atos-atos. Heeh. Oleh wong nyanyi ora blender ya dipleset nang ngoten niku. Lah, korban lagune piyambak nggih, Pak. Nggih, niku. Leres niku berarti. Niku pun bener. Lobange ditoni dhewe. Oh, ya. Nggih, mboten. Dileng-leng. Dinarane jerbudi mawi bawa mukti sangga ucapane dhewe. Ten Bapak. Lah mau kadang-kadang wong wedok Pak beras entek, belanjane entek keturutan, monggo 40 hari terjadi. Gak iso kon nglumpuk rejokane. Sampai kakek moyang sampai diblusukno lemah les, gak iso kecukupan butuhe. Karena di sabdo sendiri. Mulai para winasis, para nabi, para wali kabeh, ucapannya terjadi apa? Karena ngati-ngati. Gitu. Nek kowe ora ana karo ana barang, nggih mboten? Heeh. Tongkate dicekeli mergo ngati-ngati. Mula tekadmu mung ngati-ati, nek wis tekadmu wis mbok wujud nek kudu ngati-ngati wis digegem ora ngati-ati. Mula Rahmanir Rahim mingkem. Nek iki urung didol aja mencap iki. Nggih. Nah, iki kanggo ngati-atine kula panjenengan sedaya. Makane anu Mbah ingkang napa? Kados leluhur-leluhure kula panjenengan sedaya niki ndamel NKRI niki kemerdekaan Indonesia niku nyebute mboten kok memberantas buta huruf tapi mencerdaskan kehidupan bangsa memberantas kemiskinan tapi mensejahterakan kehidupan ngoten nggih Pak nggih kudune ngono dadi ucapane kudu mensejahterakan makmuran rakyat dengan kehidupan semua hidup makmurnalah rakyat itu. Dan ora kok sejahtera mengerisisan bukan kasabdo. Sabdo nggih. 40 hari terjadi. Saiki contoh mawon sing ketok mawon. Jenengan ngliwati wit ringin gedhe, kuwi wangker aja mliwati, terjadi akhirnya langker. Niku berarti terjadi di setiap jalmu menungso. Nggih. Niku. Mulai iman imam niku kedah mengati-ngati nek wis iman. Mandeko kuwi aja mbok loroi. Mulai nanggone Rahman, mandek. Aja mbok aroi, mulai dikirok. Kim, nggih mboten, mingkem lah aja mengo. Nggih mboten. Niku nanggone arep ngoten niku. Niku Mas. Dadi niku kedah ngati-ngati awake dhewe wong Jawa lan diarani eling lan padha neka. Heeh. Sak beja-bejane wong kalali jebeja wong kang eling, dieling-eling ucapane. Sejatine ngono jane. Niki Mbah, saking Jakarta, Mbah. Nggih, pripun? Beliau niki pejabat, pejabat ingkang lurus, Mbah. Nggih. Biasane musuhe kan kathah. Nggih. Nah, kersane angsal napa? Perlindungan, penjagaan saking Gusti niku. Nggih. Napa enten wirid khusus utawi lelampah khusus ngene. Niku nganggo wirid khusus mawon. Nek pun pejabat. Nggih. Dadi nek pun pejabat kan masalah ndek duweni pejabat duwe ngayomi masyarakat. Nggih. Wajibi wirid mawon. Dan niki mengke kula sukani benjing nek memang ajeng sowan. Nggih, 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 nggih. Kula mboten ngi mboten ngira-ngira sapa siapapun mboten sedaya umat Allah. Nggih. Lakum dinukum kabeh ku agamamu agamaku. Heeh. Lah ngoten nek kok. Lah kabeh niku umat Allah nek ora diwedharke, ora diweke weruh. Nek duwe kawruh kudu diwedharke, nek duwe pangertan wajib diudhari, lak ngoten. Heeh. Mbah Atmo niku kan riyen ten pundi-pundi niku kan ingkang sing dipadosi kan ibarate kula niki mungkin tugase nopo cara kasarane ngoten kan nggih ngoten to nggih nah ingkang dados pitakenan ngeten Mbah kersane kula dulur-dulur niku saged mangertosi nggih nggih kepenginane Gusti Allah ndamel kula kalih para kadang niku nopo niku carane pripun Mbah niku carane ngeten mawon sakle kula panjenengan niku sih urip nang alam donya nggih jenengan ngeten mawon kula mumpun tak ngendika untuk dawa niku wae. Heeh. Iki dikurangi. Mengke saged nggone. Dadi ngurangi mangan, ngurangi dahar, ngurangi minum, meleke diajekno.
Nggih to. Akan terbimbing dengan sendirinya. Nggih, mengke terbimbing ya, Mbak. Oh. Sebab apa? Melek niku, ini kita dikurangi kan ngeleh. Nggih. Nek wis ngeleh iki ngorongnya dikurangi akhirnya kan betah. Kan panas niki nek dikurangi mangan ngombe ini. Mboten dingin. Heeh. Nek panas akhirnya melek betah. Kan ngoten. Nah, jenengan emut, emutnya nanggungnya melek. Melek niku gampil. Niki latihane nggih. Titi sejati padang jubo padang hati biar padang sembarawang saat dulu nanti padang saat jabannya hati. Niki mungkin diterok nong saat dulu karpe. Ngeten. Jadi niki titi sejati padang jubo padang hati biar padang sembarawang saat dulu nih a hati. Mungkin ketah kalau tulis nih gua. Nih. Cara makan nih mas. Lah. Lah khawatir keliru. Lah ngeten deh. Lah masalahnya yang ngeten niku kanggo melek ya Pak Edi. Lah nggak pengen ngeleh kanggo jawaban. Bung Pak Edi harus ngelakoni berbayar niki gitu. Kring kring kang kringi khusus kusak demya king tina lenan ponjon trio sing naleni tutu aku sing naleni sang moho kuoso ngelindingo sak damya king damya king butuh ini kalau pari ini damya king nih pari aneh aneh danganan nih sing cilik nih kalau dan sing linting apa tutu apa ngelindingo sak dami gitu damya king gila niku kang gue nih petang leh niku rapal poso dan gini niku ngilangi ini loh ngilangi ngeleh. Oh. Jadi ya betah ngeleh ngurangi, ngurang betah ngeleh ngurangi. Niki latihane nanggone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teng mriku. Ten ngurangi mangan, ngurangi dahar. Ya ta? Niki lakune kadang ngoten niku. Mungkin dadekake kehidupan sejera terang. Ngoten. Tak duduhke nggih to. Dadi ben jelas niki. Pengertian sastra Jendro Hayu Ningrat niku apa, Mbak? Pengertian sastra Jendro niku ngeten. Nah niku pangkat niku. Pangkat. Pangkate ratu. Niku sastra Jendro niku pangkate ratu. Sastra Jendro. Nah, Jendro Jendro niku pangkate ratu. Ratune ning tanah Jawa. Lah niku kula mboten wani ngudari niku. Masalahe niku gak ratu. Awake udah rasane urip iki. Enten tiang supering kemalingan yotro tapi halus. Nah, pun halus ngoten niku sing biasane mendeti yotro niku kapoke kalih nopo ngoten. Lah niku kapoke niku ngeten. Bangsa halus niku kapoke ngeten, Mas. Sebarana beling karo karak. Beling kalih karak digecek kalih beling. Heeh. Niku sebari kuwi mawon omahe. Mboten-mboten usah karo campuri lirang. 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 Lirang wonten. Nek darane dhisik jaman dhisik niku girang. Nah saiki darane lirang niku sing kuning niku glundunge. Kok sering kelangan kiwa tengene sebari niku. Ten anu nggih berarti ten alamane. Ten langgar lingkaran omah. Oh, muter berarti. Nggih, muter teng griya njaba sebari lirang beling karak. Ning karake ora anggar karak. Kok ya anggar karak. Karake sing won balik dikirim nang kuburan niku. Kanggo nek duduk lubangan kan dikirim sego niku. Nggih. Niku jiko karak segane aja di buat tipene. Mbak, pas dipejang kali Wali Songo. Nggih. Niku napa nggih pinggir-pinggir wajahe niku nggih bercahaya ngoten, Mbak. Cahaya semua. Semua. Semua cahaya. Wali Songo metu cahaya sedaya. Lah kula terakhir. Niki terakhir nggih. Kula terakhir dikuani sayembara. Yen kowe iso munggah kabah kae tanpa nganggo ndo, ya kuwi wujudmu bakale. Lah niku. Delilah kersane Gusti Allah Taala, kula dikene wawasan Kanjeng Sunan Kalijaga, kalih Sunan Bonang, kalih Sunan Derajat. Dikene ngeten. Apalno sing tak ucap kula iki. Ini gue gak tau udara nang gue ini. Kalau aku jeli. Nah niku, kulo ngeten. Dek blas sakit melebet. Niku sayumburu, sing kuat melebu kulo. Niku, di sayumburu tiang pitu sing kuat melebu kulo. Alhamdulillah rabbil alamin. Nek ngono teng jero kabah teng dhuwur teng alang-alang kumitir niku dadi kabane gantung tanpa centel lha nggih Mbak ngeten Mbak
kan kata tiang ingin tenggeriko suwodoyo mbak seolah-olah Gusti Allah niku tilem sak betik lak Ka'bah mbak niku pengertiane Ka'bah secara hakikat niku nopo mbak nah nang gone hakikat niku terus terang mawon kula ora ampun sanjang mula Ka'bah niku ora ana Ka'bah niku rek lincep antem mundrine mboten enten maksud ta mulai darani Ka'bah niku kabeh-kabeh mbeng ati kuwi kudu duwe jodohan. Mulai nang kono jodoh nang kono kuwi. Nggih ta? Ka'bah niku wedok. Ora ana wong wedok rek lincep mboten nanten. Gak sida wedok gak dadi. Mulo do ngajep nang kono. Nggih mboten? Niku ternyata mboten kok arek karangan mboten, ternyata. Mulo diarani Jawa digawa, Arab tiga garap. Mula Arab sandangane kuat ali bata alim sak dingane tulane alif kasrah a bi kasrah bi nggih mboten nganggo anteng-anteng nganggo kalung nganggo gelang nggih mboten niku tapi nek wong lanang mboten kathok cekak klambi cekak kutuan kuwi dadi kene jek pupuran jek sembarang jek bengesan lha niku lah mulai emro kudu mrono wae sebab apa Kanjeng Sunan Kalijaga nalika nganti tekane Mekah Ka'bah jejeke kahananan niku kono ngarep-ngarep jodho saka Jawa. Wong sampean diteni. Ratu Salman niku namine Salaman ta? Salaman. Salaman ta? Raja Salman. Ya. Raja Salman? Jawa mboten niku? Jawa. Lah. Nggih mboten. Tapi ora do ngerti nek iki wis Raja Salman iki turunan saya dari mana? Dari Jawa. Kanjeng Sunan Kalijaga jejek jret kono jejek kene jejek lha kuwi lah. Mulai nang kono dadi tukule nang Jawa nang kono. Dadi pasek kuwadah rahasia tiyang Jawa. Nggih. Kan, ditutupi nggih Bang Yas. Ditutupi, mulai kon mingkem niku mau. Mulai nang kono Rahman, Rahim. Nah, nang kene aji sok, aji sok. Aji sok. Tapi suatu saat akan terbuka semua. Nggih ta? Dilelah kersane Gusti Allah Pak Bung Karno jeb arep bongkar negara terjadi dari Mekah. Tekane kabeh mleh, ya ta? Nurunake si A si B kan enggak tahu. Ya ta? Kanjeng Sunan Kalijaga jejeg niku nurunno sapa kan enggak tahu. Nggih, mboten? Ikilah dari Jawa Tengah, dari Jawa Timur sampai tekane Jawa Barat. Antos dugi ngriku mikire jeneng. Lah nggih ta. Ha niku lah. Niku sisi lae temu niku cara tengkulo niku jelas. Mula darane Ka'bah, kabeh musik ing jagat raya iki bakal mubah golek jodohan urip. Tak dudu tanpa jodoh montang manting. Jenenge nek siji re montang manting, nek loro jodoh, nggih mboten. Nek papat dipegat, minggat. Mula dadine Sunan Derajat. Mula Sunan Derajat iku mung sekedar. Nggih mboten. Klamine ditadal dadi biasane, nggih mboten. Lagi kawulane Gusti. Mulai ketempelan derajat niku kanggo kawibawan. Mulai nanti kawibawan kudu iso ngomong rakyat. Diayomi. Gak ngoten apa, Mas? Iki mung dukule Sunan Derajat iki. Mulai Sunan Derajat niku judule teng derajat. Nggih, derajat pangkat niku. Nggih. Lah Sunan Ngampel judule nalika kowe sik muda-muda niku lho. Ya hafal sik ah. Judul yang angel. Mesti apel sih. Mulai dan ini Sunan Ngampel.